Pitu siji enam likur. Mas Gopur. Iki kancane iki, wis teko iki. Pitu siji enam likur. Bus. Mantap. Langsung merapat shelter, guys, wong ora enek motor. Guys, parkir ijen mau Mas Gopur dhewean iki. Wuss, kuku sing dupa gumelun. Wah, star lah. Arif menceng. Wah, iki tim suksesnya, guys. Tim suksesnya merapat iki, tim suksesnya Starla. Iki jenenge Mas Vito. Woi, halo. Sehat, Mas? Ceritane piye ceritane? Mau numpak saka ndi iki? Kok keras? Keras. Kok Magetan? Anu, ya. Mak keras iki sebelah ndi? Karo Mas Pati bare apa? Bare Mas Pati. Oh, nek saka Etan bare. Oh, bare mantap. Medun kene. Engko bali numpak apa? Bare. Wah, edian. Iki beliau ini tim suksesnya Besiki, bener mas? Bener? Lah kenapa apa kok menyponsori Besiki mas? Kenapa? Orang Besu Geng Rahayu sing liane ngene. Sing nomor liya. Oke karo iki. Oh, streke karo iki, mantap. Krune ya penak ya. Sapa dina iki krune? Supire? Supire Mas Arif, ternate Mas Haji. Heeh, kondekture? Kondekture sopo? Iki sopo dene kenalan. Oke, mantap. Berarti sing sampean gawe apa wae mas? Ndi delok Mas, delok. Sing iki. Banner iki ya? Iki. Tulisannya apa iki Mas? Sekuat apa? Sekuat Jogja. Oh, Sekuat Jogja ketutupan dadi tak kira Sekuat Jogor ngono e. Lah ketutupan iki to. Dadi ora ketok iki ketutupane. Spesialis jam malam. Iki angkatannya jam piro Mas? Saka Bungur. Saka Bungur jam 3. Oh, setengah 3 pagi guys, setengah 3 pagi. Mantap. Dina iki gawe jam sapa asine? Jam dhewe. Jam dhewe iki jam piro? Jam 12 ya. Oh iya, jam piro kowe? Ora ketok. Ora hafal. Ora hafal lah, engko dihafalke ya. Kowe kae barang sing iki apa? Tanduran iki ya kowe, Mas. Mas Haji aku. Oh, anu, apa jenenge? Kernete dhewe kuwi tandurane. Lah sampean ndi? Oh, winglet iki sampean. Larang ora to, Mas, kepungene iki? Piro pasang lu piro? Batang puluh sepasang. Oke, tapi masang aku sampai yang masang. Woi, yang masang neng di biasa nih? Aku masang di garasi. Oh, di garasi berarti kau moron garasi? Tak terkei di jempil. Hah? Tak terkei. Oh, mbok terkei. Woi, luar biasa. Di barangnya mbok terkei dipasang karo Mas Haji. Ngono, oh ya, mantep. Nah, yang tulisan Starla neng di Guri. Oh iya, tak dulu ya. Oke, tulisan Starla neng di guys. Iya, menang apa kalah? Oke okay, guys, iki guys. Tulisannya Starla. Iki ya dadi julukane Besiki mergo Mas Vito Fauzan iki. Iki sing gawe bannere mburi iki Starla 7126. Mantap, jos. Ora aku dikumbah ya, Lur, langsung parkir. Tim suksesnya ya beliau tadi. Mas Vito Fauzan asli keras Kabupaten Magetan di wonge. Lah iki kernete tangi turu. Lah sering nang ndi kowe? Oh iya. Kernete tangi turu lur saiki parkir dhewe ngijeni. Parkir ijen ya. Oh, woi. Bangun tidur ini Mas Aji. Dikawal tim sukses. Ijen. Kena remote lho, remote AC. Wus, ora ana remote TV. Remote TV lho. Macetnya yang di, Pak? Macetnya yang di? Jalur rokok ya? Dari Mas Vito, iki sing ngeragati wit-witan Mas Aji dhewe, guys. Ya edan jawabannya lo ngeri goyang gombret
Wo budal swidake Gofur karo Rohmat Bantul. Ora mira loro ora parkir. Jon telat. Loro sekarang sijine neh 18 e. Wah, kayak mas driver iki pawange 26 iki. Sing nyekel 26 iki. Iki lho. Wes banget iki ra mlebu videoku iki. Mas Arif topi menceng. Mantap. Langsung pesen kopi nggone Mak Rus. Wih, jos tenan. Monggo, Mbak. Naik. Wow. Wah, aku ngenteni Vito mau nih dia, Pak Takoni mana nih? Di mau Vito. Vito Fauzan mau nih, Vito Fauzan. Sekarang tak wali style selfie karo masternya tim sukses Starlab itu siji 26. Sampai saya nyekel Instagramnya sampean ada. Yeah. Wow, ini ternyata admin Instagramnya official Starlab ya mas ya. Itu siji 26 lah. Kok moga-moga tambah terkenal untuk job wisata. Wah, ya toh. Muga-muga. Jadi, kurang tambah terkenal Mas Vito iki wani dadi biro tour travelnya ya toh. Ben iso mlaku wisata, pendapatan tambah melimpah, genderone tambah dhuwur, tambah jembar, tambah moncer. Bener, Mas. Lagi selain gawe-gawe banner iki sampean ya entuk orderan ra misale saka Sugeng Rahayu liyane gawe banner. Iya. Ana sing pesen. Pesen akeh. Akeh to. Wah, nek banner ngarep buri piro tarife, Mas? Ngarep buri nak gene Disco Ferry 100.000. 100.000. Nak gene Jetbus sak bijine 60, nak Disco 50. Oh, iya gitu. Ya, nek Jetbus ngarep buri anggaplah 120 ya. Oke. Kuwi biasane bentuke misalnya aku pesen ngono kuwi aku urung duwe gambar ngono sampean gambarke apa kuwi? Nggih. Oh gitu. Jadi misalnya, Mas aku pesen tulisane iki misalnya tulisane pitik angrem lah engko sampean gawe desaine ngono. Terus kok WA iki piye Mas? 7 ngono ya. Oh masuk. Ngono guys carane dadi kanca-kanca sing pengen pesen banner iso karo Mas Vito Fauzan. Instagramnya Vito Fauzan ya nganggo F Vito Fauzan. Nah orang iso langsung DM nang official Starlab itu siji 26. Ojo lali di like atau di subscribe. Moga-moga kanca-kanca sing nonton video iki tansah pinaringan sehat bagas waras lan ojo lali nek numpak bis saka daerah endi wae utamane Surabaya tekan Jogja nek iso numpak bis iki. Dipromosikan ya toh. Itu siji 26 angkatane Surabaya 2:30 isuk ya Mas ya. Oke, dadah. Hanya lagi menunggu jam pemberangkatan lur, Bapak Arif topi miring. Yen petuk iki pertama nggawa 78 jame Mas Beni 7029. Mas ngarep kene lho Mas. Engko tak dadekke thumbnail. Hup, madhep kene Mas, hup. Ya. Madhep kene. Oke ya, sip. Wes, oke masuk. Ya, wes. Tim suksesnya. Dikawal Mas Vito, jajar mas, wah ini loh dikawal tim sukses, tim Mas Aji tambah semangat. Wih, lok tenan, leboknya Mas Vito, wah loh, tim suksesnya gelem ngewangi loh, luar biasa. Waduh, tempe ini udah kelek ya. Oke, leker hor itu si Jinem Likur, tambah boys, jos, berkat beliau Mas Vito. Beliau sih sekolah loh guys. Bagi cewek-cewek yang belum punya pasangan bisa di DM ini. Ngomong toh Ji? Ji? Ini apa Ji? Dikunci ya Ji? Aji ngecek bagasi. Loh,
nanti direwangi kaya ngene lur lur. Karena teladane sumber iki Mr. Aji Meduro. Pawange tetap 7162 setarela. Artise jam awan bar jam 12. Ji. Rian arep munggah bis ke Rian ke. Arep budal. Oh, wis arep budal. Woi. Budal kae 70-30 ya. Wih, mbaknya melayu-melayu demi mengejar sumber. Dian. Ini budal bariki merah parkir ijen. Orang naik besok sepi. Wih, gayane cool. Wih, gayane cool le. Hahaha. Wah, lawange ra ditutup karo anu wijen. Arep, arep. Arep topi menceng 7162. Wih. Mantap, arep topi menceng. Lulu maestro, ganti. Sing buri lakon iki bis lakon iki. Lakone Agra, maestro. Weh. Dadah. Hati-hati, Pak De. Maestro. Pamer klakson mantap. Iki apa tulisane? Maco tulisane. Maco. Yo. Maco dua Agra budal bareng iki. Iya iya iya. Jos. Di parkir dhewe wah ora menarik iki. Oke, pindah haluan sih. Golek ketenangan jiwa.